Batagor ekonomis. Iki mau aku duwe tahu tapi bosen panggah dimasak ngono ae. Terus pengen opo cemilan sing enak tapi murah meriah ngene iki. Ya wis langsung gawe batagor ae. Nah, iki tepungnya wis dadi adonan tepung tapioka dicampur tepung terigu terus dibumboni bawang wis diulek alus, tambah gula, uyah, terus kaldu ayam. Dicor karo banyu panas ya, guys. Nah, bar ngono adonane dimasukne ning nggone tahu sing wis digoreng kayak mau ngene iki lho dadine. Siap digoreng. Lah, iki terus digoreng sampai garing ya, guys. Tapi gendine ojo gede. Nah, iki sing wis mateng ngene iki yo, guys. Terus bar ngono disisihne dhisik. Saiki mu lanjut nggawe saus kacange. Digoreng ngene iki, kacangnya aja sampai gosong. Nah, iki bumbune tinggi saus kacang. Ngene iki yo, guys, lombok cilik lombok keriting karo bawang. Terus langsung digoreng nek wis mateng, terus kuwabe di blender sampai halus. Nah, ngene iki dadine. Ditambah gula abang, uyah karo gula. Terus ditambahi kecap manis, terus dicek rasa. Oke, saus kacangnya iki wis dadi, wis mantul. Tara, wis dadi guys, batagor ekonomis. Iki tenan enak guys. Ditambahi saus kacang ini iki, tambah kecap, tambahi sambel. Mantul tenan. Ya wis, selamat mencoba di rumah.